Le, tak cilik awakmu cilik enteng satu dhuwur ngisor dhuwur, oke, sikil dhuwur, oke. Sing tuwek-tuwek ya ora kalah. Minimal 3 jam. Oke. Yo. Iki bocah gergetne, Gus. Senengane bengi kegiatannya mulut manuk. Lah iya. Dihilo ning lor kono ya nyapa didemok iki talasne urung mari lho. Kowe urung mari talasne. Iku tak cepaki. Lah cilik kan gak apa to dhuwur. Lah berane wis dah gedhi sikile dhuwur kurang rasopan. Ora sopan garang wis sopan ya. Kowe engko tak cepaki. Kudune cah gedhi sikile ning ngisor ora. Ning ngisor. Balik terus, dibalik terus. Weh, hapus sikile dhuwur. Sikile iso. Saiki gentan iki.
Mumet le. Baterai entek. Baterai entek. Mangga sing badhe ngersakne trowelu sak kandange bisa hubungi saya. Wong areng ngapusi tuwek. Gus. Bunyi Mas. Mas Legu saking Rulu Majang monggo. pinune sing duwe nganten. Wer 50.000, Dos. Oh, sing duwe ji. Aja rayan. Oh. Wer 50.000, Dos. Oke. Wer. Loro tok. Wer ya oke lho aku mang. 50.000 iya. Wer. Loro. Dos, 50. Teko wuwuk Dos. Goblok kowe. Ayo wuwuk, lanjut. Wer 50.000. Tatok bilang, dah tak saumpama aku koyo kerja. Jarine wer 50.000. Wer iki salto. Kaya iki lho, kowe ki wong dirang ra cetha yo tak cilik. Satu deh. Wer 50.000. Cukup kukur. Lah, kukur. Wes tondak satu. Lagi. Merek sektore ini mah gas satu nomor 50.000. Wer. Ngapusi nak jarine wer 50.000 sing jongkok iki ya kowe iki lho, Bos. Cekemune elek. Kalau dia dihapus sih, iki wer. Aku wer. Kowe urung. Iki wer kat mau. Makane kerja. Ya kata makan mau kerja lele apa delok. Lho iki wer tenanan. Mesti jos. Oleh tenanan wer. 2.000. Wer yo. Ayo, Yos. Yo tabuhan Mas.
kuwi. Kuwi jatahku lho, Yos. Aku rono oleh. Inalah sabirin. Apa ki? Kowe rono to? Wis tak jumuk to? Lah enek turane. Enek turane berarti tak jumuk. Enek turane kok. Terima kasih Pak Umar. Memang mantene wis. Mantene wis. Jun, Aku mantene wis. werono, Jun. Emang mantene wis. Wis. Yo werono. Kowe Mas, manten isi apa tek? Tek jare, Gus. Telas. Tek. Bagian kula apa telas? Telas. Nggih, alhamdulillah. Pun mboten napa-napa. Apa? Lah, mboten tak repot-repot, Mas. Nggih. Saestu kula. Niki wau nyangoni bondo to, Mas? Nggih. Oh, nggih. Jenengan Mas Agus, jenengan sangoni tahun 2017. Apa? Oh, Gus. Bos Adam, Piye? Jakarta. Jakarta. 45 tahun di Jakarta. Iya. Arep nyawer Bos Adam. Iya. Jumuan, Gus. Satu sing. Aku nek. Iya. Apa aku? Mas Rais. Nggih, pun. Eh. Lah aku nyelok tok. Ah, Bos Adam, yo, Bos Adam, Bos Adam, Bos Adam, Jakarta, yo. Iki kleru. Bos Adam iki moro. Mas, Nyapa rasa musuhe? Nek sampeyan diumpulno aku wae. lah ora. Bagiane cak gedhi iki. Wis ngono. Mentolo aku ning kowe iki. Monggo sing Wes bagian. anu. Kancamu ambekane kok mentek. Mentok kok ngene. Wah ora. Aku rada arep kok iki. Bos Adam kok Gus. Yos. Jare lu orang Jakarta. Nyawerna 10.000 ya. Ah, apa-apa aja. Hah? Bos. Bos. Hah? Nah, no. Ini gedaan to, Mas? Lah ning kono kok wesan kok. Singapura iki. Lah kowe ngentut lho ya. Lah kowe mlebu. Lah mlebu pas kentut lho. Mak. Ora entuk apa-apa mak kuwi. Ora apa-apa, ora apa-apa. Mas Rais, bahagia selalu. Ya selalu.
Amin, ora repot-repot, Mas. Ayo dadak. Tep. Purwane.